Penak. Tapi akhirnya tekor. Itu diguguk. Loh, kok ora kelar. Masuk. Antara dagangan iki lho, celing. Nek nyambang. Sini apa enak no? 5,5 nego apa pas? 5,5 pas ya iki ya. 2,18. Tuh. Profit 5,5 pas. 2,18 mati pajak. Cuy. Ah, gaina. Oleh apa nah, gaina? Baico, nah gaina abrak argo piro iki? Piro? 4 juta off sekali iki. Baico. Tenan pura nah, gaina tenan pura. Dulu motor awas. Ontran. Oh. 4 juta montore ngene iki. Yo nah. Yo. 4 juta unitnya ngene iki. Baico. Oh, sepin. Inforgo. 12,5 nego yo. Oleh rukoh Sajadah. Wis murah-mare. Susuk sakarepe dhewe. pajaknya anyar mah ya biar. Iya, oke. Info. 10 juta ya, 2,15 susuk ya. Susuke luwih wah nalpote double iki. Weh. Nalpote double. 10 juta susuk. Wah, tepak meneh gede nek mok 10 juta ra ono. Wes susuk. Bos, 8 juta 14 lho. Lagi gas, Bos. Gone dulurem yo. Wah, gone dulur lanang dijual nggo butuhan nandur bako. 8 juta tak lho, Bos. Nandur bako ambo iki. Piro iki, Lur? Apike ngene. Heh? 13 yo, susuk yo. Susuk. 13 susuk, 216 apike ngene. Pinten iki Gus cah bagus? Mau 7,8 ae, Mas. 7,8 tahun piro? Tahun piro? Papa tapi barangnya bagus. 2,4 tapi barangnya kempling apik ya. 7,8. Jerone piye jerone iki? Istimewa Mas Ori. Wah, lah jerone apike ngene. Iya re. Wah, jerone apike ngene bodi mbring. Wah, leh bring. 7,8 leh kurang. CRF Lur 2020. Wajike panjang antek 2021. Plate wis anyar iki lho. Plate wis anyar. 2020 pajak plat gower. Bonus pajak sampai 2026. Regane 24 juta ae. CRF 2019 24 juta. Plat Karembang pajak baru. Oh. 24 juta.